Sah ya, Truk. Lho kok sik. Ya, Truk, aku ya udu wong sekeng. Saurarane aku ya nyumbangnya tampanana. Nggih. Sah ya, Truk. Lho kok sik. Kok sah piye? Iki nyumbang apa nyaur? Weh, iki ya kejaba nyumbang ya diidep-idep nyaur, ngono lho, Truk. Oh, padha wae ora. Ah sumbangane. Weh, lah ya kuwi. Kowe iki nyumbang karo nyaur utangku. Karo kowe kuwi. Piro iki? Widak. Ah utangmu 80 kok. Nek kurangane iso nek kowe mantu meneh. Ha iki mantune iki mung sisan iki kok. Wis aja do gumerah, aja do gumerah. Petruk engko sing nyaurke aku Bagong. Mak tratap aku. Sing nyaurke Bagong aku. Wah, ora ngoten. Matur nuwun, matur nuwun. Amargane nek ora ngono Bagong iki wong licik. Saya, Truk. Yo. Wis ora. Ora mangan lho, Gong. Ngombe-ngombe. Yo. Mangan saya tekor aku. Arep mantu ra omong-omong. Arep mantu ra omong-omong. Kowe anak apa-apa? Anggepe aku ora nyumbang ngono kok. Anggepe wong tua ora ngekeki apa-apa ngono piye? Nyuwun ngapura, Pak, lagi terencana barusan saja. Nyuwun ngapura. Setan. Mula gara-gara dinteni. Aku ro Bagong ra kompak blas. Gara-gara nyenyet. Ora omong-omong kowe. Aku sapa aku? Adikku le. Adik ora domongin arep mantu. Anggepe aku ora nyumbangno piye? Nek utang. Lho. Ora nyumbang kok utang. Sengit aku. Kene sapa iki? Kula lengkung, Om. Wah. Lengkung kowe? Nggih. Waduh, bagus tenan. Engko ge udu anake Petro. Us. Lak jojo cengelmu lho kok. Anakku, oh bojo kuwi putra ratu e. Oh iya, Dik. Lah iki anakku, oh bojo kuwi putra ratu e. Oh iya, Dik. Lah iki anake gareng iki. Nolowati, Pak Le. Waduh, ndang semono. Nggih. Tak pek oh. Muni piye kok gajul raine kok piye kowe? Ponakane arep dipek dhewe ora. Ayo e. Kok anakku elek dhewe ya, Mar. Mbuh ora ngerti aku. Wis cilaka iki. Nolo Gareng wonten dawuh. Kowe arep duwe gawe mantu. Lah niki calon manten Nolowati kalih Lengkung. Weh lah dalah. Ya syukur-syukur iki kanggo kebutuhan ubo rampe. Sak cukupe. Panjenengan kula niku mboten kok makmun ngoten to, Den kula. Kula mon acarane kaya ngoten iki. Kula nek iso niku kula rampungi dhewe. Kula niku saurarane wong tuwa sing sembodo. Emoh kula nek carane ngoten iki emoh. Matur sembah nuwun nggih, Ndoro. Truk. Cah ra isinan. Disumbang kok langsung disaut. Weh, wong butuh iki rasa werna-werna. Wah. Nolo Gareng dalam kowe arep duwe gawe mantu. Nggih. Aku dititipi Arimbi. Nyo. Matur sembah nuwun. Lah ngono langsung ora. Iki kok dinjen nang kene iki lho. Sing nyumbang rung lunga kok wis dinjen. Ndara Werkudara kok ming selawe iki piye iki? Sin-sin kireng ora. Petro, nggih nggih Ndara dalem wonten dawuh. Ya iki tampanono sisan titipane Sembadra. Nggih, matur nuwun. Ayo, terus ora dinjen lho, Tru. Ora. Iki kandel kok nek iki ora usah tak injen. Weh, Petro, ah. Iki nyonyo bapakmu kuwi udu wong sekeng. Tampano. Juwun ya, Pak. Tiba padha-padha. Nyoreng tampani reng. Ya. Nggone bapak iki engko dienggo pusaka, ah, tilikane. Nyo, kurang ajar ta, Tru. Ha piye? Ming ditulisi kamu belum beruntung ngene piye? Menungso ora tatanan. Ya, Tru, aku ya udu wong sekeng. Yem, yem buyer, yem. Yem, aku buyer. Aku buyer. Ah, Petro. Petro. Maput meneh. Wong nek darah rendah ya kaya ngene iki, titik-titik pet-petan, titik-titik pet-petan. Mas, pungu. Nek nangekke iki ora nggon meteng. Mas. Mas, wungu. Nah, tangi aku. Aneh-aneh wae senengane ora. Nek wong liya wae karuane nggonku ngurus. Kok dadi iki piye to, Nak? Nendi lemu dolan? Wis dolan ubyang-ubyung karo anake Petruk kae. Ah. Nendi lemu tumindak. Mulane sono nek dijak sesire anake Petruk malam Jumat Kliwon ki aja menyang. Terus anake Petruk tanggung jawab ora? Sepriki mboten mriki. Ha iya, genah wis entuk-entukan kok. Sing ora tekan kene ya. Mesti meng klecam-klecem nang omah. Petruk, Petruk. Kancong bolong anakmu tumindak kaya ngene ora iso ngajar anakmu. Lereh getih. Walik. Getih lereh. Getih lereh lereh antarane sedulur tak lakoni tenan. Aku ora iso mulang karo bocah nandra. Wah, aku iki iso-iso raine wong tuwa ora bakal ilang selawase urip, Tru. Anakku wedok dicecamah karo anakmu lanang, Petruk. Ora iso ngandani anakmu, pecel-pecel dadekke 40. Njaluk mangan utuk meja. Lah. Apa? Minta minum Kang Togok. Minta minum. Apa? Soda gembira Kang Togok. Aku jenenge ora lara nek kowe iki mbeborosi kowe. Ngombe kok soda gembira. Njaluk Kang Togok. Nek ora aku mati Kang Togok, aku mati. Yo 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 yo. Yo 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 tak goleke, tak goleke. Wah, jan wis. No. Wis gek dombe. Matur nuwun ya Kang Togok. Wis gek njaluk apa meneh? Mangsaku kok aneh-aneh panjaluke. Kang Togok. Ngopo? Aku tak omong karo kowe ya Kang Togok. Heeh. Ning nek omong-omongan ki aja nglekar. Omong-omongan ki sing sopan, sing tenguk, tenguk-tenguk. Aku men ngerti kowe duwe karep apa. Aku jane iki mung duwe pepinginan kok Kang Togok, ning kok kayane ora klakon. Mongko nek ora klakon, leh kula iki arep tak rasak-rasake tenan men babar pisan tekaning pati. Wus cangkeme. Wong ki aja sok ngrasani mati. Mati urip iki gumantung karo panguwasane sing gawe jagat. Nek kowe nglalu kuwi nyawamu ora tinampa dening sing gawe urip, swarga ditutup, neraka ditutup. Kowe sukmane ngramyang turut jagat manggon ning kayu watu, manggon ning kretek lan sak piturute wekasan papane dadi angker. Mergo kenggonan sukma sangsaran. Ora jane pengen apa? Aku pengen Happy wedding. Apa? Aku pengen rabi Kang Togok. Lung. Mbah aleman. Wis 65 kok arep rabi. Sing jeneng wong rabi iki ora digawa umur kok, Gok. Aku pengen rabi, Gok. Ora ono dono. Kuwi mendem apa lho? Ora rabi ku rabi karo sapa? Aku duwe incengan putri lho, Gok. Putri sapa? Putri tidur mo? Ora Kang Togok. Lah sapa? Aku duwe incengan ya kuwi jenenge Nalawati Kang Togok. Nalawati anake sapa? Ora apa-apa sira apa kowe. Ora ngapur ngomong. Nalawati iki anake Gareng Kang Togok. Aku lara iki gagas uripku pengen dhaup karo Nalawati Kang. Nek Kang Togok ora mituruti penjalukku aku tak mangkat dhewe. Tak jaluke Nalawati nek ana muringe Panakawan patiku tak ikhlaske ora apa-apa Kang Togok. Lung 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 sabar lung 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 lung. Aja nekat. Sadar. Nalawati iki padha karo urak putumu dhewe to. Aku kok dadi nekat. Oh putune dhewe kok diarah-arah. Ora putu ora simbah Kang Togok, pokoke aku pengen dhaup karo Nalawati. Aku terna mrana ya Kang Togok. Sik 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 wah jan wis. Wah aneh-aneh wae penjaluke mbilung kowe gundule atos. Njaluk rabi karo Nalawati. Pokoke nek kowe ora minangkani penjalukku pisah le seduluran. Ora ana Togok, ora ana mbilung urip dhewe-dhewe. Ya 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 ya. Tak pinangkani ning le mrana aja wujud mbilung. Mengko nek konangan anak-anake Semar kowe karo aku malah kewirangan. Wujud apa Kang Togok? Tak suwunke karo dewa men kowe ora wujud kaya ngono ya lung. Wis pokoke manut karo aku, mengko gek mrana cah loro nyoba nglamar karo anake Nala Gareng. Iya Kang Togok. Oh wah jan wis wis. Langening kalangguhan gelar pandhan muncar denon lir kekonang surem sorote tan padang om om anak-anak anindita bocah mursid bisa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nang kababaro dadi pakarti ya nok enungir. Inggih Kanjeng Rama kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhe ning atiku. Kenging menapa Rama mboten kempal kaliyan Pak Dinala Gareng kaliyan Pak Lik Bagong netepi kewajiban inggih menika nindakaken gara-gara. Kowe ya kaya aku, kowe ya nurun lehmu nglece iki nurun. Wong gara-gara kok gara-gara iki cara ngendi? Inggih. Males aku lagian. Kenging menapa? Ngene iki lho. Kadang kala wong ora gelem nyambut gawe iki mergo rasa susah. Ning kadang kala wong ora gelem nyambut gawe netepi kewajiban iki mergo saka bombong pikire. Lah, pikirku kali iki iki lagi seneng, aku lagi bungah. Mergane aku nyawang karo kowe, kowe wis ndungkap dewasa, mongko wekel nggonmu nyambut gawe ganteni gaweane bapak. Nek bapak tangine ora iso esuk, kowe ya mikul garuluku, kowe ngiring kebo sapi. Mongko kowe iki kondang ning Karang Tumaritis kene, kowe kondang nek dadi cah bagus. Bocah nom baguse ora ana sing ngungkuli karo anakku Lengkung, kejaba mung anake Petruk. Ning ewadene kowe ora isin mikul garulukune, ngiring kebo karo sapi, kowe ngluku sawah nggarap Tegal. Lah iki lho, Kung. Sing jeneng ngendikane para sepuh ngendikake swarganing wong tuwa kuwi ora kok perkara anak iso munjung ingkung gajah karo wong tuwa saben dina ora. Arep anak iso munjung ingkung gajah karo wong tuwa, nek pokal gawene anak ki mrosal medugal ora ngerti tata krama kuwi wong tuwa kaya diloropoke ning neraka jahanam. Ning nek anak kuwi tansah ngabekti karo wong tuwa, ngerti karo tata krama, tur ya unggah-ungguhe ketok ana ing pesrawungan. Wah, kuwi arep kowe iki urung iso munjung apa-apa karo wong tuwa, ning wong tuwa embane kaya wis manjing ana ing kasuwargan. Ya ngono kuwi sing disebut anak anung anindita iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Menapa ing kula tindakaken menika awit saking panggulawentahing Kanjeng Rama Petruk ingkang tansah tutur-tutur dhateng pun Lengkung Kesuma. Heeh, heeh. Aku seneng. Kok ngono kuwi terusno. Ora usah melu kanca kancamu, ora usah melu rombonganmu, ora usah melu kanca-kanca sak barakanmu sing kerut larut ninggal marang budaya, malah nengenake budaya manca. Lah kuwi ora apik. Inggih. Wis ora usah melu sing werna-werna, pokoke nang omah kuwi wong dasare kowe iki anakku siji-sijine. Sawah jembare semono kae sesuk bakale ya nggonamu. Kidul omah sawah sing dawane nganti meh 500 meter, panjang 500 meter, lebar 50 cm kae. Kaya calon nggonamu. Inggih ingkang pundi? Galengan kae. Mekaten Kanjeng Rama. Dadi ora usah dadak mrono-mrono, wis pokoke kowe dadi bocah sing bakal entuk-entuk warisane bapak. Kabeh omah iki ya dadi tekamu, mula gula wenthen. Ngono, resikana, openana. Aja dumeh kowe seneng entuk warisan akeh terus engko tok entekke tok dol. Wah, kuwi wong tuwa kaya diris-iris atine. Nggih Kanjeng Rama, ngono wae welinge bapak. Bapak tak netepi kewajiban, aku tak sowan ning negara Ngamarta. Mergo iki wis wancine lalu utawa wis bablas wancine, iki nek aku ora nusul bapak Semar ning negara Ngamarta, ya mbahmu Badranaya engko ndak malah nampa dukane bapak aku. Gonjang-ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kincanging risang mawe gandrung. Ing dereng ngantos paripurna sami imbal wacana. Kasaru ingkang bengok-bengok saking katebian nengke Kelurahan Nala Gareng. Tru, Petro, kowe iki menungsa apa iblis kowe? Ora nyono, ora njimpe. Jebul ketoke sedulur ning kowe mentolong ora-ora karo raine wong tuwa ing ora bakal ilang selawase urip kowe nyong monyong. Sik Kang, sik. Kakang neng ngopo? Kang Gareng ngopo kok teko-teko nangis apa diganggu wong ning dalan, diladaki wong ning dalan, ladaki gundulmu amoh kuwi ora. Ora rembukan karo kowe. Ora kowe kok nesu iki apa? Ah, iki nek tak omongke piye ya, Tru. Kene kene mapano tak bendo ndasmu kene. Lurung-lurung arep dibendho sirah iki aku salah apa, aku luput apa? Luputmu tok kendhet tok ipet. Luputmu tok gendong. Aku ngopo? Aku ngopo? Aku ngopo? Kowe mesti sing ngajak-ajaki. Kowe biyen di bojo ya meteng sik. Ayo ngaku wae. Ora sik iki hubungane apa? Ora ana, ora ana hubungane dinas perhubungan. Sik kae. Anakku, Tru. Anakku. Anakmu ngopo? Nolowati kae apa? Anakku, Tru. Anakmu ngopo? Anakku wetenge mblendhuk. Wetenge mblendhuk kena apa? Busung apa? Busung cengelmu. Aku kuat makani kok busung. Lah ngopo? Meteng. Loh, Kang. Anakmu meteng, anakku meteng. Kang, kowe iki wong tuwa ora waton blokap-blokop ngomong sapenake dhewe. Isinmu ya isine Petruk. Nek nganti anakmu tumindak kaya ngono ki Petruk ya melu isin, Kang. Kowe wong tuwa sing ora iso mulang karo anak. Arep Nolowati kae ponakanku, kae anakmu ning kae iki dulurku, kowe iki kakangku. Nek nganti kakangku wirang, aku ya wirang. Keplak sirahmu dal kowe. Oh, sik ta iki kok malah kowe sing nesu ta? Ah, piye ta iki? Lho kok aku kok nesu kok diseneni piye? Mergane, Truk, mergane. Mergane ngopo? Mergane sing ngetengi kuwi ya. Sapa sing ngetengi? Wak golekane. Sapa wani ngetengi anake kakangku? Aja takon tok ajar nganti tele-tele. Tenan? Heeh. Ajar tenan? Heeh. Yakin lho iki? Iya. Kae menungsane begogok ning mburimu kuwi. Sapa? Anakmu. Lengkung kesuma. Mbok yo dikandani to, Tru, apa ora ana wong wedok liya kok nyikat mbakyune dhewe. Wah, dikandani anakku sing ngetengi anakmu. Ah, weh lah dalah arepe. Kung wonten dawuh. Rene. Wonten menapa Rama? Kowe tak takoni jujur. Inggih. Kowe tak takoni jujur. Inggih. Kowe ngetengi mbakyumu? Mboten Rama, kula mboten nate dolanan listrik. Wah, bocah iki pancen bakat sesuk nek bapak wis nek bapak wis lengser li dadi ponokawan, kowe dadi ponokawan ya lucu lho kowe. Rama menika kok ngaten. Tegese ngetengi kowe iki gawe meteng mbakyumu. Le gawe pripun? Ngono wong seneng-senengane sok ndelok HP kok. Le gawe pripun, le gawe pripun. Ayo di ngono. Mboten Rama, mboten piye? Kula mboten tumindak menapa-menapa. Kumbi selak. Ayo wis entuk penake kok. Wah, lengkong manusa ora tatanan. Bagusmu bagus, Kong. Ning wah, tekonmu sak ngisoring dlamakan. Isin aku, Tru, anakmu tumindak kaya ngono. Kowe tak takoni pisan kas jujur. Kula mboten tumindak. Estu kabedhau dodo kula kapendheta manah kula, kula mboten tumindak Kanjeng Rama. Minggat. Rama, minggat. Aku ora sudi ndek anak kaya kowe. Wis ben. Di anak lanang nek njlomprongke wong tuwa ning juranging kasangsaran. Ben, minggat ya ben. Waduh. Lah anakku sing tanggung jawab sapa? Kowe iki piye ta, Truk? Aku sengit kok karo anak. Aku iki atur kon minggat iki kepiye? Aduh cilaka iki. Wis ben, wis ben lunga ya wis ben. Ning tenan to anakmu meteng tenan? Meteng yakin wong blendhok kok. Engko mbok dipresake sik ngono menawa lara apa piye? Weh ora meteng kok. Aku wis tiwas nundung anakku, nek nganti anakmu ora meteng ki engko kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Pacul-paculan karo kowe wani aku. Oke. Oke. Awa dikira aku ki ngapusi. Ayo, nek ora percaya tiliki neng omahku nek anakku meteng kowe piye tanggung jawabmu? Dileki sik. Yo. Suram-suram Tiwangkara kinggen lir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu gombal kucem ranyo maratani ing ora nyono babar pisan. Lah kok jebul keteman lelakon sing kaya mengkene lengkung-lengkung. Wis diati-ati nggone mlaku utawa nggone mlaku paribasan tak jinjit-jinjitake. Ewadene lah kok isih keteman lelakon sing kaya mengkene. Aku nyandung nyrimpet lelakon ingkang bebangeri marang asmaning wong tuaku. Tinimbang lengkung mung dadi wiranging wong tuwa. Dewa, kula nyuwun dalaning pati kemawon sampun boten pantes kula gesang wonten ing alam padang Jawata. Ah, berkencang warudayang bapak bapak. Mubang wangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanegara sageter kinidunganing kung lir wuwu sing pini panca. Ah, kencang warudayang pak pak pong pak pak pong buk bolong kali codhe sapa sing gawe. Aja kaya ngono ya, Ngger. Kita yen golek dalaning pati, kita tegese pati nista. Mong mati nista kuwi sukmane ora tinampa dening panguwasaning Gusti ngakarya jagat. Sing jeneng titah tumitah ing madyapada kuwi mesti entuk pacoban. Ya mung kari titah mau iso nampa pacoban apa ora. Titah ingkang ketrima uripe, ingkang bisa nampa pacoban kanthi ikhlas lan kanthi sabar. Nanging yen titah mau ora bisa nampa pacoban mau kanthi ikhlas lan sabar, jroning ati tansah ngresula. Tegese titah mau dudu titah ingkang katarima uripe. Mekaten pukulun. Ya. Kita ulun jarwani ya, Lengkung. Sejatine kita kuwi pancen ora tumindak karo Mbak Yu kita Nalawati. Ning ngerti ya, pancen Nalawati ingkang ulun prebeki. Nalawati ulun sabda kaya dene wong grebini, nanging sejatine Nalawati ora grebini. Sebab Nalawati kuwi pinesti dadi jodoh kita. Mula ewuh kaya Sang Hyang Jagat Giri Pati anggenipun anggone bakal njojokake kita lawan si Nalawati. Mula dawuh kalon panjenengan ulun supaya kita api-api utawa Nalawati etok-etok meteng supaya iso dadi srana gathuk kita kelawan si Nalawati. Pukulun mekaten. Iya. Nah ingaten menapa sampun pinesti jodoh dawuh kula menika Kakang Mbok Nalawati. Kuwi wis tinulis ana ing kodrat lan pesti ingkang ditata dening para Jawata. Lajeng kula kedah kados pundi? Ya kita ning omahe Gareng. Sadurunge wong atuwa kita Nala Gareng karo Petruk tekan omahe Nala Gareng, kita kudu wis tekan kono, kudu wis runtung-runtung, renteng-renteng karo si Nalawati. Menawi Kanjeng Rama duka, ulun jampangi laku kita les lempung. Engkung sing tekan ana ing bali wismane wong tuaku Kakang Mbok. Menapa leres paduka Kakang Mbok pinanggihan lan wang pikula Narada. Tumuli paduka dipun cipta kados dene wujuding tiyang gerbini. Iya pancen mengkono. Ing mekaten kula ginampi dawuh timbalanipun Iwang Pikula Narada. Bilih kula kinen sowan Kakang Mbok. Samangke Hyang Pikula Narada ingkang badhe anjampang itu ingkang badhe paring dawuh kaliyan tiyang sepuh kula lan tiyang sepuhipun Kakang Mbok. Lan ngendikanipun Kakang utawi Hyang Pikula Narada bilih Kakang Mbok Nalawati menika dados jodho dhaupipun ingkang rayipun lengkung. Mung rasamu kepiye Dimas? Kula namung kantun nderek dawuhing Jawata. Samangke kula badhe nyuwun priksa raosipun Kakang Mbok kados pundi. Jer kudu kaya ngene lelakon ingkang kudu dilakoni. Tur ya dasare ora ketang sithik-sithik wis ana bribik-bribik. Rasa tresnaku marang kowe Dimas. Mula Siadi matura rasamu piye? Kula ugi mboten benten kaliyan Kakang Mbok. Mboten ketang sekedhik raos tresna menika sampun wonten. Mugi-mugi sakmangke menawi sampun gathuk tuwin mathuk manahipun saya angrembaka, saya kathah tuwin saya ageng tresna kula lan paduka Kakang Mbok. Asing jeneng aku wis ngandani karo anakku lho, Truk. Ha iya. Nek nganti ora nyoto aku ora seneng. Ha iya. Lho. Kuwi apa ora demit kuwi? Ditundung karo bapane minggat kok nyelingker pager. Lah kok wis iki kedhe jejer iki piye ta iki, Tra? Kung, wonten dawuh. Kowe iki maksudmu piye? Kowe tumindak elek kaya ngono kok malah kowe tak kon minggat kok malah mlayu ning omahe Pakdhemu, kowe njejeri mbakyumu iki karepmu piye? Karepmu piye aku tak takon? Karepmu piye? Apa ora isin? Hah? Iki nek ngene iki jenenge pek lur. Apa kuwi? Ngepek sedulur. Ora kok ngepek nggo ngepek tangga ning pek lur, ngepek sedulur. Monggo nek sedulur karo sedulur iki do rapi iki ora apik, Kong, ora apik. Ah, nala gareng Petruk aja kaya ngono. Resik kita aja senengen karo Atmaja kita. Kita aja ngunek-unekke karo Sinalawati aja karo Lengkung. Bocah loro iki ora luput. Lho kok mboten luput Bu Kulun? Lho kok mboten luput Bu Kulun? Ngene ya. Nalawati iki pancen dadi jodho dhauping Lengkung ya mung Hyang Pikulun jagat Giri Pratingka bingung nggone bakal njodhokake awit kita kuwi sedulur. Tumuli utusan karo panjenengan ulun ulun didhawuhi supaya nyipta atmajane Nala Gareng Sil Nalawati kaya dene wong meteng supaya ngaku yen to ingkang ngetengi Lengkung ning jane iki rak ulun ingkang dadi sutradara. Sutradara maksud ayo ya ulun ingkang gawe lelakon iki panjenengan ulun. Sutradara. Dewa ya aneh-aneh ya rek. Kaya iki dewa aneh kaya iki. Mula kita aja ndukani karo Atmaja kita aja aja ndok sengeni. Iki pancen wis dadi jodho dhaupe. Engko ulun ingkang bakal njabut apa ingkang dadi ulun cipta marang Sinalawati. Nalawati ya tetep perawan kaya adat sabene. Aduh, duh, tiwas nggawa bendo barang. Waduh, bendo kemana endi ya, Tru? Ya mbuh aku ora ngerti kok ya. Waduh, makelangan bendo barang. Wis ngono ya. Bocah loro iki jodhokno ya, Nala Gareng karo Petruk. Aja mbok pisahake ya iki merga wis dadi jodho dhaupe. Nggih, ngestaken dhawuh. Nggih, ngestaken dhawuh pukulun Pak, mboten mangan basa nggih. Wah, ya karang wis dadi jodho dhaupe kaya Truk. Ha iya. Ya muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Ah, sing diharap ya subara ya ora ya. Ngene iki dienggo nyingkat wektu gamelan muni karo omong-omongan. Ha iya. Ha iya. Ora masalah. Wah, ya wis anu. Napa yem wonten dawuh golek utangan ngono golek utangan. Nggo ndhaupke anake awake dhewe iki mergo iki gedhen, aku iki sedulure akeh, kancaku akeh nek nganti meringkus cilik-cilikan ya isin. Nggih, ngestaken dawuh. Pokoke pitike sapa-sapa doyak bleh. Nggih. Wis rasah dadak pikiran ku perkara hitung-hitungane mburi. Oh nggih ngestaken dawuh. Mentok pitik bebek bleh kabeh pokoke. Engko pokoke kari niteni tek sapa tek sapa. Engko nek ra iso nyaur sing di omah dijak mangan iwake. Dadi dosane ming sithik. Nekat reng kowe iki arepe wong nek kaya wis ben ora ngono kuwi. Weh lah, Truk. Kae ndara-ndara Pandhawa ta kae? Heeh, ngono kok. Mantu ra omong-omong, arep mantu ra omong-omong. Kowe anak apa-apa? Anggepe aku ora nyumbang ngono kok. Anggepe wong tuwa ora ngekeki apa-apa ngono piye? Nyuwun ngapura Pak, lagi terencana barusan saja. Nyuwun ngapura. Setan, mula gara-gara dinteni. Aku ro Bagong ra kompak blas. Gara-gara nyenyet. Ora omong-omong kowe. Aku sapa aku? Adikku le. Adik kok ora domongin arep mantu. Anggepe aku ora nyumbangno piye? Nek utang. Lho. Ora nyumbang kok utang. Sengit aku. Kene sapa iki? Kula Lengkung, Om. Wah. Lengkung kowe? Nggih. Wadah bagus tenan. Engko ge udu anake Petro. Us. Wah. Jojo cengelmu lho kok. Anakku, oh bojoku kuwi putra ratu e. Oh iya, Dik. Lah iki anake gareng iki? Nolowati, Pak Le. Waduh, ndang semono. Nggih. Tak pek oh. Muni piye kok gajur raine kok piye kowe? Ponakane arep dipek dhewe ora. Ayo e. Kok anakku elek dhewe ya, Mar. Mbuh ora ngerti aku. Wis cilaka iki. Nolo Gareng wonten dawuh. Kowe arep duwe gawe mantu. Lah niki calon manten Nolowati kalih Lengkung. Weh lah dalah. Ya syukur-syukur iki kanggo kebutuhan ubo rampe. Sak cukupe. Panjenengan kula niku mboten kok makmun ngoten to, Den kula. Kula omong acarane kaya ngenten iki. Kula nek isone kula rampungi dhewe. Kula niku saurarane wong tuwa sing sembodo. Emoh kula nek carane ngoten iki emoh. Matur sembah nuwun nggih, Ndara. Truk. Cah ra isinan. Disumbang kok langsung disaut. Weh, wong butuh iki ra sawerna-werna. Wah. Nolo Gareng dalam kowe arep duwe gawe mantu. Nggih. Aku dititipi Arimbi. No. Matur sembah nuwun. Lah ngono langsung kok ora. Iki kok dinjen nang kene iki lho. Sing nyumbang rung lunga kok wis dinjen. Ndara Werkudara kok ming selawe iki piye iki? Sin-sin kireng ora. Petro, nggih nggih Ndara dalem wonten dawuh. Ya iki tampanono sisan titipane Sembadra. Nggih, matur nuwun. Ayo, Truk ora dinjen lho, Truk. Ora. Iki kandel kok nek iki ora usah tak injen. Weh, Petro, ah. Iki nyonyop bapakmu kuwi udu wong sekeng. Tampano. Juwun ya, Pak. Tiba padha-padha. Nyoreng tampani reng. Ya. Nggone bapak iki engko dienggo pusaka, ah, tilikane. Nya, kurang ajar ta, Truk. Ha piye? Ming ditulisi kamu belum beruntung ngene piye? Menungso ora tatanan. Ya, Truk, aku ya udu wong sekeng. Saurarane aku ya nyumbangnya tampanana. Nggih. Sah ya, Truk. Lho kok sik. Kok sah piye? Iki nyumbang apa nyaur? Weh, iki ya kok jaba nyumbang ya diidep-idep nyaur ngono, Truk. Oh, padha wae ora. Ha sumbangane, weh lah ya kowe. Kowe iki nyumbang karo nyaur utangku. Karo kowe kuwi. Piro iki? Swidak. Ha utangmu 80 kok. Nek kurangane iso nek kowe mantu meneh. Ha iki mantune iki mung pisan iki kok. Wis aja do gumerah, aja do gumerah. Petro engko sing nyaurke aku Bagong. Mak tratap aku. Sing nyaurke Bagong aku. Wah, ora ngoten. Matur nuwun, matur nuwun. Amargane nek ora ngono Bagong iki wong licik. Saya, Truk. Yo. Wis ora. Ora mangan lho, Gong. Ngombe-ngombe. Yo. Mangan saya tekor aku. Wis jejer karo wong lanang aja do aluk tak saut manten wedok. Hei! Kanjeng Rama. Kanjeng Rama. Kakang Mbok Nalawati ical Kanjeng Rama. Waduh lah piye rek? Anakmu ilang e. Loh, ilang kena apa lah aku tak tutupi e. Ilang mbuh kena apa aku ora do. Wah, lah pripun iki Ndara? Arjuna golek ana kono. Awas. Ratu Gustiku Sirna Margalayu aku patihe sisanke. Wah, modar. Wah. Sinandhak dening Sang Werkudara dinujah mawi kuku Pancanaka ical wujuding Sang Rekyana Pate babar iki Lurah Togok ya ki Lurah Catur Goro lumajar kapiyanteng. Ngono. Ngono. Punten. Sinapa sing ngridu anakku lho le dadi manten pun ical. Ya Petro, nggih. Nggih, nglempak rika. Sope pun mateng. Apa iya nggih. Monggo bar kuwi. Wis. Bar niku pun konjur terus-terusan ora nganggo es. Mboten.